jroning wiswanan agung ana ing Kediri. Sapa kang lirwake kala mangsane Siniwaka ana ing kraton Kediri? Mental. Kaya mangkon. Ambil. Kala mangsane pisanan agung ing Praja Kediri. Sapa sing kumawani gotangake marang pasiban? Anggon mula ladi kala mangsane aja nganti gawe kogel kagoling penggaling sun. Ngerti? Teh. Nun kula, wiswanan agung ing Praja Kediri beda marang padatan. Nalaripun yen kala mangsane ingsun paring dawuh kanthi olat semu. Nggih. Kaya pranataning adat kang lupiya. Nanging ing dina iki ingsun panguwasa ana ing Kediri, tegese tak ibaratke aku ki dewaning panguwasa ana ing Praja Kediri. Sang Prabu, kawula ing Kediri mboten wonten ingkang sami ndangak awit saking panguwas dalem. Nalaipun biksu-biksu sedaya para prajurit minggahipun tamtama menika sedaya sang nguncemaken wonten kersa dalem. Diteliti kabeh para prajurit. Iyi. Sing kala mangsane bisa nalagung nganti kumawani ngocap gedhe ngrasani marang ingsun. Sira lengser. Sira pecat paluguane. Kepareng ngunjuk. Ya. Nyuwun agung samudra pangaksama. Sing kok karepake. Kepareng kula menika kepengin sanget sayuk rukun Kartatarjo awit ingkang ngarsa dalem menika sunggaring bratata adil wonten ing negari Kediri. Perkawis pun menapa? Saben-saben tiyang kang tumindak ing lepat sekedhik kemawon panjenengan pidana. Sekedhik kemawon panjenengan paringi duka. Monggo tonjeng panjenengan kulaaturi ngemuti perkawis menika. Sayokipun sedaya para kawula menika namung perkawispun ngersa dalem Kanjeng Sinuwun Prabu. Aja nganti padha sulaya awit saking pangandika dalem. Rak ngaten to Sang Prabu. Kae biksu kae kudu munjuk matur. Punten dalem sewu Sang Prabu. Kudu munjuk matur. Kepengin kula matur sekedhik wonten ngersa panjenengan. Ya, wiwit naluri suwargi eyang-eyang kula. Ngantos tumugi kula dados biksu wonten ing Kediri. Kula tansah eyang ayom wonten ngersanipun ingkang eyang. Ngantos kalenggehan menika kula ugi kayom nderek ngempe kamardikan gesang wonten ing Praja Kediri. Kowe nganti tuwa kowe tetep cecik lho ana ing Kediri. Kowe piye? Kowe piye? Kula tetep ngaku. Rinten lan dalemipun sandang pangapura wonten ing Kediri. Becik. Becik lho. Muncul atur. Menawi dalem tansah cayogyane sedaya para anggen kawula cumondhok wonten ing Kediri. Kowe matur. Samya saik saika kapti. Manunggal ing Praja Kediri. Kowe, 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 kowe. Derek aku. Yen ono nek-nek sing kira kowe goblok tuman. Kowe nganti tuwek kuwi ning Kediri ora ning gunane. Ngerti?
Prabu Dandang Gendis orang duwe kowe kuwi wis bakuh kukuh sentosa ateke. Saya manes para biksu wiwit kowe ngandhakake kakek moyangmu kowe tetep setya sungkem ana ing pepadaku. Ki kuwi uga ora ana paedae. Lho kok ngoten? Ngerti yo. Sing sapa badal dawuh pangkat kaning sun ana ing papan kene. Aku nemtokake. Aku bisa apa wae. Inggih. Orang prajurit aku tuku prajurit. Orang senopati aku bisa gawe senopati. Sang Prabu kula ngemuti kanthi tirta kawicaksanan. Kula aturi nggalih kanthi wening. Duka menika mboten badhe ngrampungi dhateng perkawis. Yen saben-saben pinyan duka tertentu badhe kalah sedaya para kawula ing mriki lenggar saking palenggan. Cukup. Aku ora kepingin kok wejang. Punten dalem sewu Sang Prabu. Atomo apa? Kula pitados. Sang Prabu Dandang Gendis kalenggan menika. Kenging kula upamaken dening para kawula lan para biksu sampun anyebat panjenengan menika setunggaling betara. Ngeja wantah lenggah wonten ing praja Kediri. Dados kula piyambak boten tida-tida malih namung sak tempel gesang kula. Sakliwat tembungmu kowe nyebut Batara. Bataran ing Kediri ora liya aku. Mila kaluhuran Kanjeng. Mula aku menang nemtokake. Ing papan kene aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Lho. Yen perlu para biksu sing padha siniwaka ning Kediri. Nggih, kowe kudu lunga semingkir saka papan. Lho, Kanjeng Prabu. Kanjeng. Kula mboten lepat. Kula mboten dosa. Menawi kula kagawe lepat, kula aturi paring pangandikan iki. Ratu luwih dening wicaksana. Ora perkara bener lan luput ning aku kagungan panguwasa tunggal. Sing wong luput tak benerake kuwi pangausaku. Dados ngenaken dhateng panguwasa tunggal. Panjenengan lenggah wonten ing Kediri tanpa timpun sengkuyung sedaya para biksu-biksu. Mboten saged ingkang penjaga. Aku nentake. Sing sapa kabeh para kadang biksu ngancake sukune ana ing papan kene. Tak lokake sak dosane sakmene. Wat melu-melu. Kowe ora cocok semikir. Wiwit sing lemu kuru nom tuwa ora manut dawuh pangkaring sun metu. Minggat saka papan kene. Batara wis tuwek ngantuan. Kepareng muncul pangipun. Kenging menapa ing dinten menika benih kalian padatan. Prabu Dandang Gendis menika wicaksana. Berbudi sedaya para kawula menika dipun ayem saya-saya tumraping besu. Duh, Batara. Nyuwun pangapunten. Kenging menapa biksu-biksu kala wau katundung saking Kediri? Jalan menapa? Kathah sumbangsipun biksu-biksu tumrap ing Kediri. Ning kenging menapa dinten menika kawicaksanan dalem ical Sang Prabu? Kowe sabila. Mboten sabila namung kowe ora trima. Anggonmu matur daki-daki rumangsamu kok tampa kanthi renaning penggaring sun. Ngono. Nalaripun sanes menika kawicaksanan dalem menika sanes menika ingkang kula kacengaken. Nalaripun ngayomi sedaya biksu adegipun Kediri menika kasengkuyung dening biksu. Aku ngerti niku ora babak kana kuwi. Nggih. Ing wektu dina iki ingsun wis mutusake. Aku ora mbutuhake bantuane sapa wae. Aku ora merokake. Aku diewangi ngenani apa wae. Biksu,
aku iso dadi bibsu. Batara, aku during Batara. Yen kowe sabelo marang kebeh para kadang bibsu. Sampeyan kena ninggalake ing dalem kepatihan. Prabu Dadang Gedes. Pripun? Menawi ngaten uru ndika. Adegipun Kediri menika mboten ngomongaken biksu. Kawula sanesipun kula menika ugi nyengkuyung adegipun Kediri. Ngekek jatah Kediri, sumingkir mapun kene. Kowe kru. Ing papan kene ingsun ngersakake anggonku dahar beda marang padatan. Upama aku salin busana, aku ngersakake sedina kudu ping 4. Anggonku siram sedina sepisan. Ngerti? Ngerti. Bro, bro. Ayo rak lumak luwur. Sumpah. Nuwun katimbaran dawuh ngersa dalem. Nelakaken agenging panuwun wontene ndika sampun ngestren rawuh wonten ing pendopo Singosari. Parameswari. Sabdo dalem pangandika. Ken Dedes lan Kenumang padha araharja anggonmu nderek sibo ana ing pendopo Singosari. Pikantuk pangestu panjenengan dalem sinuwun. Mboten wonten aral setunggal punapa kantun cumadung dawuh panjenengan dalem lan dalem caos sukem pangabekti mugi konjuk. Ingsun tampa sira tampani pangestri sun. Semanten ugi kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Iya. Awas tak tampa lungguh sing prayoga. Ngestokaken dawuh. Kabeh putraku sebut siji moko siji. Anggonmu padha sowan lan netepi kewajiban. Awas sarampung. Saiki padha sowan yen menawa ana dawuh saka ngersane ngromo padha digatekake. Moro padha enggal matura sowang-sowang. Matur sungkem pangabekti kula kunjuk pun sadhep kepodo dalem panika. Dosa ya sak tampa pangestuipun Rama sira tampani ya. Angget sanget anggen kula nyandhi ugi dados berkah kula. Maeso adeleng. Sabdo katimbaran Kanjeng. Katimbaran sowanmu. Awit berkah pangestuipun jenengan dalem sowan kula kalis ing rubeda. Sungkem kula mugi kunjuk wonten sandhap ampean panjenengan dalem Kanjeng Rama. Tak tampa pangestri Rama tampani. Tohati. Anggone netepi kewajiban ngledhi kabeh akeh para senopati lan prajurit lan neliti kabeh para sentana muduning para kawula kaliparan. Kepareng matur. Sedaya sampun kula tindakaken. Menawi panjenengan lajeng tindak mirsani kula dherekaken monggo ing manah badhe penggalih kersa. Bagus. Bakaran sing kaya ngono jangan dilirwakake. Lungguh sing prayoga. Senika dawuh. Wangsul ndika bapa gawe wonten dawuh ngersa dalem. Sak sampunipun kula nggadhampar wonten ing Singosari asesebutan. Srirangah Arajasa amurweng bumi wonten ing Singosari. Ing mangkinipun sampun bagya mulya ketitik sedaya para putra-putra lan para garwa sampun samya nyengkuyung mandhaping para sentana nayakaning praja sakawula tasih. Awit sedaya kula wau berkah saking Bathara. Piye?
menapa to sebabipun ngersa dalem sampun wicaksana lenggah wonten Singosari? Peputra-peputra sampun akhir ngantik diwasa. Ugi garwa ken dedes saha ken umang. Mulya-mulyanipun ngersa dalem Sang Amarukmi. Mugi warata tumrap kawula wonten ing Singosari. Iki lan malih ngaten bapa. Sadereng lan sak sampunipun wonten ing pendhapa menika mboten ngawontenaken pisuan namung mirunggan bab perkawis ing benjangipun ingkang badhe nglajengaken wonten ing praja Singosari mboten wonten sanes sedaya para pinisepuh lan saha guru wonten Singosari minangka paseksen ing benjangipun ingkang badhe anggantos palenggan kula mboten wonten sanes namung putra kula Sita Jaya. Pramila semoga kados pundi mangkinipun anggenipun menggalih nyanipun bapa Dahyang Lokawi. Namung ngaten. I sinaosa ngersa dalem menika pinangka songsong agung. Murih makmuripun kawula ing Singosari. Nanging kula pitados awit ngersa dalem menika tasih katitisan Sang Bathara Wisnu. Mangaten. Awit menapa? Menawi penyantasih pun payungi Bathara, nama Singosari bakal makmur gemah ripah loh jinawi. Mboten wonten setunggalipun pawongan ingkang kumawani. Wonten ngersa dalem Sang Amarabumi. Lajengipun nanging benjang menawi sak surut dalem kula namung mikiraken dhateng putra-putra sampun ngantos sami bentak sirah supados mangke warata adil tumrap para putra-putra. Menika ingkang kula suwun wonten panjenenganipun bapa gawe sampun paring tetimbangan kados mekaten nggih. Sangat anggen kula nedha nrimo. Menapa ingkang lekasipun ing mangkinipun nglajengaken mugi nulak dumateng kula. Inggih. Menika cunduk saking pangangenangan para-para putra. Dados sampun ngantos putra-putra menika sami rebut salah. Menapa to sebabipun menawi panjenenganipun Sang Arajasa Amarabumi menika pinangka payung-payungipun Singosari. Mekaten nggih. Sinten menika rame-rame nggah wonten tatambat menika? Kali sak deringipun nyunageng ing pangapunten menika wonten sawanipun sedaya para biksu ingkang minggah wonten ing pendhapa pramila ing rikalenggane klaturing murba kados pundi lan menapa kersanipun menawi sampun wonten keparingipun kula tindakaken. Para-para biksu inggih padha slamet. Wilujeng kalis ing sambikala mila namung atur bekti kula kunjuk. Mung dadekake kaget sowanmu. Para biksu sing padha sowan lan sebo ana ing Singosari. Apa ana wigati? Nyuwun pangapunten. Panjenengan tertampu kaget ing manah? Kula piyambak tenanipun mboten wani sowan wonten rasa dalem Kanjeng Sang Rajasa Hamuring Bumi wonten negari Singosari. Nanging kados pundi malih yen kula menika biksu para kadang-kadang biksu menika sampun mboten kanggep kalian kulawarga wonten ing negari Kediri. Biksu, nggih, perkara kuwi
mengkuaturno diri. Ngaten nggih. Ya. Dikepenakke menika setunggalipun para biksu sowan wonten wigatos menggaipun Sang Amarbumi. Monggo kapurba. Iki. Mangga rumiyin para biksu ingkang tapa sami sowan wonten ing Pendopo Singosari. Inggih. Lajeng kersanipun panjenengan minggah wonten ing Singosari ngajeng menawi ngaturaken bab badhe ngayom menika wonten bab musabab ing kados pundi wonten ing Kediri. Inggih. Sang Prabu lepat nyun agung samudra maksami para kadang-kadang biksu ing kepareng suwan ngerso dalem. Awit menapa kula nderek wonten negari Kediri nderek Sang Prabu Dandang Gendhis menika sampun mboten pun anggep ingkang wigatos kula katundung mboten pikantuk mapan wonten ing negari Kediri. Mirsani menika kepareng sedaya para biksu badhe suwan ngayom wonten rasa dalem Sang Prabu. Iki ing manginipun kula dereng saged nampi mila katur enggal ingkang kanthi prayogi kula badhe nyun rembakan kalian saka guru wonten ing Singosari. Mbah yang lo gawe? Nggih. Mboten sisah kula bali menawi para biksu ing kala wau ngajeng ngaturaken bilih badhe ngayom wonten ing Singosari. Pramila bab perkawis menika kula ngaturaken. Nggih, to menika menika saestu menawi wonten napa-napanipun kados pundi. Ing manginipun kula nyun pitedah lan prayogi ing kados pundi, Bapa. Menawi pemanggih kula sarujuk dipunayomi. Setunggalipun beksu menika boten saged ginakaken goroh dhateng pribadinipun. Langkung-langkung Prabu Dandang Gendhis sampun sesongaran kumawani nyingkiraken para-para beksu. Nama menika sampun ngiwakaken dhateng Bathara. Mongko para biksu menika namung dapur utusan saking Bathara murih nentremaken praja Kediri saha praja ing Singosari. Menawi rumiyin sampun nate ingkang kasebat perang bubab ngantos sepriki dereng wonten kerampunganipun. Mongko Prabu Dandang Gendhis mika kuwasa panguwasa tunggal wonten Kediri. Mbok menawi menika kangge kekiyatan wonten ing Singosari mimbui katentreman wonten ing Singosari mugi dipun tampi. Mekaten. Sedulur biksu sedaya, kula kinten sampun mireng. Wonten ing Singosari mboten milah-milahaken setunggaling jalma. Mila menawi panjenengan badhe nyun pengayon wonten ing Singosari kula tampi, namung monggo kula aturi mapan wonten sanggrah wonten ing Singosari papan ingkang sampun sumadya kangge panjenengan. Matur sembah nuwun Sang Prabu. Kepareng badhe nderek pangandika dalem. Bapa paring dawuh. Sak sampunipun panjenengan ngaturi dhumateng kula bilih kaparengipun tampi ngayomi sedaya para biksu pinangka kangge kegiatan wonten ing Singosari menika wardinipun kados pundi kula kirang mangertosi sak tenanipun. Nuwun sewu. Nggih. Mila kula matur perang adat wiwit tumapel ngantos Singosari dawaipun wonten ing Kediri. Mangaten. Kula sampun mangertos Prabu Dandang Gendhis sampun kula ataraken ngetingalaken dhateng panguwasanipun mboten bentenipun ginakaken panguwasa dewa
sesumbar. Sopo wong sing wani ngadepi Prabu Dandang Gendhis? Ora ana sing wani. Ora bisa mateni Prabu Dandang Gendhis mung kejaba Bathara Guru. Kula ing mangkenipun ing bali maji wonten pagan. Sangamara Bumi. Iyi. Mila kersa panjenengan ginakaken nyuwun ngampil asma panjenengan katambah dene asma Bathara Guru panjenengan asta mbok menawi mangke anggen panjenengan ngadepi Prabu Dandang Gendhis. Kula namung nderek kersanipun bapa logawe. Mila saking menika panjenengan perintah dawuh dhateng para kawula nyiagakaken gecak perang wonten ing Kediri. Mekaten nggih. Tojoyo masya wong adeleng Topati. Kula wonten tinembangan dawuh. Sira kabeh pinaka pengapiting Rama lumampah ana ing Kediri, gembur ana ing Praja Kediri. Parameswari pancing pamrih. Bapa nyun tambahing pangestu. Lan pikirmu semelehno. Kowe kudu iso ngomong ragamu ngelakoni sabar. Mengko yen wis kala mangsane bapa ora perlu ngendika. Ngerti Dewi, ya? Eyang. Lepat kula menika menapa? Sami-sami putranipun Rama Kenarok. Wonten ing sawanan agung kemawon kula mboten dipun saruwe. Napa malih dipun suwini pirsa menapa pedamelanipun Anusapati rampung. Ning nyatane kadang-kadang kula menika nampi dawuh. Ning tibani kula, kula dipun kendelaken mawon. Anusapati durung wancine ya, Nger. Yen ngono Rama cetha. Cetha nek Mbang Cindhe Mbang Siladan. Padha-padha putra ing Singasari. Neng nek umpama Anusapati ki duwe luput. Kenapa Rama ora paring dawuh, ora dumuk, terus luputku ki apa? Saya-saya ik dina iki kadang-kadangku sak katrine nampa dawuh supaya dadi pengapit pluruk perang ana ing Kediri. Ning kok setun temen aku ora disaruwe. Mongko aku ki ya putra. Ya. Ora dadi ngopo. Arepa kepiye wae. Aku kalebu senopati ing Singasari. Aku ora bakal negakke Kanjeng Rama. Arep aku ora nampa dawuh. Ning tetep aku bakal melapati sak lakune Kanjeng Rama Kenarok. Thank you.
tumindakmu. Aku durung tau srawung ana ing negara Kediri kowe gawe kisruh, kowe gawa wadyabala, kowe gawe rusak. Apa diam? Sang Prabu, sing aran Dandang Gendhis, aku sing sekti, sing atos, ora mung sampean. Ken Aro uga bisa ngungkuli kasetene marang si Dandang Gendhis. Kowe aja gampang ucap. Kowe aja gampang kowe sumbar nepuk dadamu. Jagat sineksenan bumi lan langit. Wong sing sekti Mahambara, kowe mung Prabu Dandang Gendhis, yo dewane wong Nuswantara Jawa. Aku. Ning imane siji. Apa? Salah sawijining ratu ing Kediri ngayomi kabeh para sentana nayaka muduning kabeh kawula dasih. Nanging ora duweni rasa kamanungsan lan ora duweni wicaksana babar pisan. Nalare para biksu para sentana sing tanpa luput tanpa dosa ora ngerti jalaraning perkara katundung saka ing Kediri. Apa kaya ngono wi cak-cakaning ratu, cak-cakaning pengayoman, cak-cakaning pamong. Sing dadi ratu mung kowe. Kenarok duweni andan, duweni kawula, duweni sesepuh saka guru. Kowe kenarok. Yen kowe ngucap kaya ngono kuwi ateges aku bisa dilomok marang kowe. Nggih. Kowe tetane ngayomi kabeh para bipsu lan kawula sing tak singkirake saka ing Praja Kediri. Ngono piye? Bener. Ora tak tutupi. Apa? Srek. Lara atimu. Lara. Yen tombok tundung saka panggonanmu ana ing papan kono temoko ana ing Singasari njaluk pengayoman. Kowe menungso. Kowe uga kawula, apa aku luput yen ngayomi wong sing kaya ngono? Parat borang. Oh. Utapmu nyenyengis ati. Nyoto pasrahnya raga deng wang sonadepi kanti sati nyoto seno pati wah edian ayo maju. Katon katon ora ilang tak kedebak. Ayo maju ing palang. Ini bakari. Aja mingko sayekti manung kula. Ayo tangkap jajam ring wa
Alhamdulillah. Napa? Cuaca cerah. Tibane malam Minggu. Ning salah sawijining gedung kebanggaan Kutha Solo, Geraha Wisata Niaga. Iya. Ning ya siji sing direbuk. Napa? Ya untunge kuwi tong setan ra kepayon. Loh, iki sing jenenge ngregengke swasana. Ah, ngregengke piye kowe iki aja ngawur kok. Lah piye ta? Ya kudune apa-apa ki ya nganggo rembugan rundingan ditata sing kepenak. Kuwi wis rembugan, wis rundingan, wis ditata. Oh, nyatane ya wis semeleh ning gone kok. Ngono ya. Lah iya nek kejaba yen kuwi semeleh ning dalan kono, lah kuwi ora enek. Kuwi kena salah. Lho kuwi wis semeleh ning gone. Ya mung nek iso iki ya memuji muga-muga nek sing nonton ngono bae. Lho ku nek ana sing nonton nyetater wer remuk ora. Ya ora kena kaya ngono. Wong kuwi kudu saling menjaga kebersamaan. Toleransi kuwi penting. Ngono lho. Dadi ya kudu seimbang. Deloken gudel ke potongane lho. Kowe dhewe ngomong apa ta? Lho, lah kupingmu pilek nopo piye wong gedhakene rebukan karo kene daki-daki kok iso? Ya iki pemaine tong setan kowe nek arep ngerti. Ya iki mula model kaya pager. Aku kuwi ora tong setan. Lah apa? Lah aku karo setane medeni aku kowe. Ya le ora ngono. Lah sebutane wae tong setan. Lah mbok ya tong drem apa tong lengo ngono. Siji sing dirembuk kuwi jane tong setan. Gandeng ilate wong Jawa kuwi golek gampange. Ya asline jenenge tong stan. Tong kuwi wadah. Stan kuwi lho. Stan manis. Ora kuwi jane arep pentas apa arep gelut. Sik to. Lah kok kowe ngene? Tegese setan iki setan dinggo ngeramekke acara ngono lho. Oh, pemerane kono. Oh, alah lah sebutane kok gayane kaya mudhung cara Inggris tong setan. Tong kuwi bunder, setan kuwi ngadeg. Lah nek tong seng apa kuwi? Sate. Kuwi kaya ora apa enak. Sate. Lho ngono ki jawaban tong seng ki sate ngono lho. Sate tong seng kuwi. Eh apa ora gebler lambemu? Lah kok iso? Tong ki apa? Dream. Dream. Seng kuwi apa logam? Heeh. Mbok umplok ora suwek lambemu. Lah. Biasak wae. Pake IQ dong. Nah, kuwi kalah kowe karo gudel. Oh, ora mudeng. Ora. Aku ki. Sapa, Dok? Sapa ya? Wah, potong kamu. Iki jan ketok dagelan Nusantara e. Lah piye nek ono opo kaki-kaki? Lah iki saka Bali. Oh, ira-irane ikete Bali. Bali. Iki cara Jawa Barat. Jawa Barat. Ah, kowe. Aku cara Jawa Timur. Oh. Ya, ya. Ngene lho, Cuk. Nih, kok sik to, Cuk? Piye ta? Nek Bali ku ora ngono. Lah piye? Beli apa kabar malam ini, Beli? Lah iki umpama cara pidato mengucapkan selamat malam ning nek kowe cara Bali to, nah. Aku basa Bali. Heeh. Kowe cara Jawa Barat nganggo Jawa Barat. Ya. Aku cara Jawa Timur tak nonton wae. Lho, hehehe. Oh, aku ya Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Bali. Oh, Bali. Ayo Bali urut kaitan dhewe. Bali, Bali, Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Ben ketok biru ireng biru. Tak kei contone. Piye? Kan nganggo udeng cara Bali. Iya. Selamat malam Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Selamat datang di Kota Dolo. Iki singkat apa? Loh, kowe kuwi nganggomu Jawa Barat, kae Bali. Ngekei contoh. Oh iya, iya. Selamat malam Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Selamat datang di Kota Solo dan selamat datang juga Pak Totok dan Bu Titik. Siapa? Pak Totok dan Bu Titik. Pak Totok dan Bu Titik. Ah, kuwi oh, iya. Bali iki ciri khase te. Oh. T dadi T. T Pak Totok kepada Pak Totok dan Bu Titik dan tidak lupa kepada Dik Nunuk dan Dik Nini. Dik Nini pergi nunuke di mana ya? Ngawur bae. Tapi ora apa-apa kuwi memang logate Bali ngono. Saiki kuwi logat Jawa Barat. Rodok kocluk ya. Lho, Jawa Barat ki mesti ciri khasnya mesti nganggo guyu utawa dehep. Oh iya, nganggo senyum. Oh iya. Lho, urung apa-apa kok kuwi kok ora ya wong ngelingke kok, Mas.
ayana teh sabtabu saparaha lamun kaditu sorangan wae borokokok batakohok wadah huut. Eh lah kok nganggo pitik barang berkokok kue ora mudeng basane lah borokokok ki apa abdi teh sorangan wae. Oh ya aku neng kene ijenan. Oh kowe ning iki ya tinggal wae kan. Ya lah ngapa iki terjemane ngono kuwi ayana tabuh saparaha saiki jam pira. Oh iya. Oh. Saiki cara Jawa Timur. Cara Jawa Timur. Loh ya apa kabare rek? Jangkrik. Malah kowe bone iki piye? Jangkrik jangkrik. Ciri Jawa Timur kan gue jangkrik. Oh jangkrik. Oh iya kwe ya apa kabar rek? Podo api lah. Alah ya apa sampe gak keoleh-oleh. Iya. Oh jancuk. Hei lambet kwe. Kwe ciri Jawa Timur ya. Iya. Sing jenenge apa kwe mau sing dialek kita bahasa. Ciri khas basa. Ciri khas ya apa kabar rek? Podo waras ta? Ah iya. Jawab apa bisu ora to? Heh. Iki jawab iki? Ya jawab ning kowe bae sik ora kuwi. Dialog iki dialog pindane kanggo para tamu ngono kae. Alah, selamat malam. Ya apa kabar rek? Podo waras ta? Iya. Waras, ya sejo mangkane mangku jayan pindah ya. Loh. Wih, kok iso aku jayan pindah. Ya padha waras ki berarti ra ya ora gendeng to. Edian ki. Iki mau nek tradisi logat bahasa. Bahasa. Berarti Bhinneka Tunggal Ika kuwi kudu digondeli kenceng ya. Loh, iya. Beda-beda tetapi tetap satu jua. Pastinya. Jadi jangan membedakan suku, ras, agama lan liyane. Aja nganti. Ya, aja nganti. Kuwi sing marake bentak sirah ki ya kaya ngono kuwi. Eh, apa? Bentak sirah. Kok bentak sirah? Maksude kuwi wong sing kulino sering salah paham dadine geger, dadine ruwet. Oh. Dadi eneng apa wae dadi dadi nek rembugan apa-apa ki kudu ngerti siniasi. Heeh. Dadi kuwi ndak siniasi to, situasi. Si goblok to kok kuwi. Situasi ki nek nang kono situasi, nek nang kene siniasi. Siniasi. Oh. Bener. Siniasi. Siniasi. Situasi. Dadi ya wedhewe iki kudu ngerti suasine. Dek, suasana goblok. Sana iki kono, sini iki kene. Kita harus tahu suasine. Suasana. Suasana. Oh. Bener kene. Kowe iki wah, kowe ketahe mucuke malah kliru no. Sejo sing dirembuk dolan ning gone eko kuwi kok kewane ya elok komplit wah, ya. Kowe tenan kok aku liwat ning omahe gudel iki wah jan jenenge jago kan duwe etika sopan santun lan duwe pengertian. Budel kuwi. Sak peloke saiki kuwi aktif ning ngendi-ngendi. Iya to. Dheweke kuwi ya pencinta alam. Oh. Dadi wong urip kuwi ya enek keseimbangane karo alam. Ya. Kula kuwi ning omah gawe aviari sing godene kaya ngono. Diongkai ngingu kewan-kewan kuwi mau. Oh, aku liwat ngene kuwi. Kowe ngerti apa kuwi wingi? Apa? Kowe ngerti apa dek ini kuwi? Jago. Jago lah kowe sing mbok ngerteni piye? Jago ki setengah aku wetengku luwe nggone iku akar njaluk kan ya pekewo. Heeh. Ajo enek bakul sego pecel, aku mestine tuku dodol. Kowe jajan tuku. Tuku. Piye? Jagone iki melu alok. Alok piye? Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Eh, dadi nek mangan pecel ki kok nganggo kerupuk. Jagone iki nek nyuwara ki ora ngono. Lha apa? Cukurku jagone kono apa kowe? Ya kono. Lah, jagone kono kok tuku kerupuk. Lho, nek kok beda karo weduse, weduse deke ngopeni iki, wedhus sing saka Amerika wi lho. Apa ya? Sing wulune kandel. Lho, ternyata weduse beda karo wedhus Jawa. Tenanku. Lho, piye to? Eneng apa? Lho, wit iki lak udan riwis-riwis, aku gawe payung lewat ngarep omahe tik-tik-tik-tik. Diaru-arui kok piye le ngono kuwi weduse gudel kuwi kuwi mbek ngono piye mbek lha apa weduse kowe wong weduse kono ha ya kuwi mulane to sing jenenge pencinta kepada binatang apa wae kudu ngerti karaktere kudu ngerti
cirek kuwi lho. Neng apa? Ngerti tak ajari pamune kira-kira neng wong ngono ya. Menang wong sing kenal dhewe menang. Iya. Neng delalah neng wong sing kenal nggawa mobil. Heeh. Neng gonku mundur kireku iso muni yo. Piye? Hop hop hop. He he ngawur. Huk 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 ngono. Lah apik kowe iki jojo kireke kowe malah. Kowe nek ngetekan kono lho ya. Apa patokane kaya Rottweiler nopo piye? Ora Rottweiler ya Wiedel lah. Waku nunut ning gon kamar mandine gudel. Piye piye? Delalah pitike iki metangkrok tekan dhuwur. Heeh. Waku kan saten wong bar tanggapan. Heeh. Wo diloke karo pitik kok. Diloke pitik. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Kayak ki pitik babon, kayak ki nek nyuwara ki ora ngono. Nek nyuwara ki kokok petok, kokok petok pitike kono apa kowe? Oh, nggih. Wah, kuwi apik nek sing ngerti manuk ciblek kuwi. Piye piye piye? Perjake kene. Piye to? Loh, lha nek kuwi disemu karo pitik to, kokok ketok. Lah kuwi ki isih bejo. Lah piye? Lah yen kuwi sing ngerti manuk perjake gone gudel, wah kuwi singgung no. Piye? Lah iso Wemun ini kayak pinter kok. Piye? Cendek, cendek, cendek ngono. Prater sigung kowe. Perenjek, perenjek, perenjek ngono. Apa perjake iki kowe? Wong perjake kono kok. Alah, bolo. Mergo ngerti ngon-ngonku. Heeh. Pitikku ki saiki dituku dheweke. Apa ya? Mergane kan kuliah tak latih. Heeh. Pitikku iso jak omongan. Lah saiki dituku bolo. Apa ya? Contohnya wingi aku nih ngene bolo. Piye? Aku nonton kok duduk-duduk lah ke lawange kancian pitike ning jaba. Disenengke rembur dhewe. Wuh. Tenan. Bu. Pak Bolo ning ndi? Ning omah. Ngene dhewe. Oh, berarti ki ning omah iki. Heeh, iya. Pitikku kok. Lah yo. Terus Pak Bolo lagi ngopo ning kono? Apa lagi ning jero karo bojone? Oh, berarti ya, nek jero. Kok le. Terus tak takoni neh. Mbo, lah Pak Bulur bojone lagi ngopo? He, kuwi ngopo? Nelek. Ngapur wae kok. Kuwi nelek ta. Ngomong-ngomong soal cocak rawa, karya ciptane kakangmu almarhum Dikempot. Kuwi cocak rawa ki lagu yang sangat indah lho sebetulnya. Apa ya? Alah sing lagune ku coba-coba melempar manggis ngono kae to. Manggis ku lempar mangga mangga kudep. Ning iki istilahe digawe beda. Yo kreatif. Aja nirun jeblas ora kena. Maksude marikan. Maksude digawe beda sakire diwai. Oh lirike di. Iya. Ya lagune kena ning lirike diwai. Oh ngono to. Ana pasir pasire sapa gang umpamane contone ngono kuwi. Ana pasir anggo gawe apa kang? Ana pasir kanggo gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Lurah. Ah. Oh iya bener. Ana boto kanggo gawe apa kang? Ana boto kanggo gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe Pak Jalino uwis mewah. Ya, padahal bar didal. Apa? Masa mbok dal ta Pak Jalino? Ora. Kok yo ngono. Kowe lho lambemu lho. Ya tak kaplok kowe. Iki le muni no kok kaya go ngenuti. Ana mobil gang mobile sapa? Ana mobil mobile Pak Jalino. Tuh, Pak Jalino ra iso tuku mobil. Iso. Kuwi nek mobil ora tau ditumpaki. Lah saiki kuwi mobile Pak Jolino gedhe. Heeh. Ana mobil cilik kang nggo gawe apa? Ana mobil cilik nggo gawe lunga. Apa? Ya nggo lunga ta. Mobil cilik iso nggo lunga. Iso saiki iki jamane mobil iki mini cilik, ora pengalaman kowe. Mobil iki cilik-cilik. Lho, piye ta? Mobil cilik listrik saiki. Oh. Irit BBM. Oh. Pajakmu listrik bosok kowe. Lho kok iso iki lho. Lah sekali ngecas ya 10. Lah mulo kuwi. Saiki aku tekon. Iki kaitane tetep karo ingon-ingonmu kuwi mau. Ya. Ana manuk gang
amanu gue gawe apa? Kita kok mulak tau ya? Gini lo, lo, gini lo, lo. Gue gini. Ana kurungan lo go wadah apa? Ana kurungan go wadah manuk gang. Manuk gedhe tel manuke sapa? Manuk gedhe manuke cocak rawa. Cocak lho ngene iki. Ngene iki lho ngene iki. Ngene iki ora kok mulek kae wingi. Ana kurungan go gawe apa gang? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhe del manuke sapa? Manuk gedhe manuke pajalena. Hei, ngawur wae kok ya. Lah piye kok iki waja apa-apa kok pajalena. Oh, kuwi termasuk panutan lho, Bu. Empu ya. Empu. Sing nyiptake Sinom Singkek iki ya Pak Jolena. Apa Sinom Singkek? Sinom Singkek. Contone kaya ngapa? Isa apa kowe? Isa apa? Nuradana ku utama haya. Malah kaya bakul bak pau ngono. Iki karyane Pak Jolena lho kowe iki kok. Oh iya. Oh, terus. Ya apik iki. Sinom wis ya apa sing kuwi sing cengkok-cengkok apa lagune Ebit kae. Lho. Ya ya kuwi lho. Kuwi sing marai kangen Pak Jolena iku. Pertane ya kuwi. Di matamu masih tersimpan diam minor iki. Ketoke minor iki slendro. Kuwi berarti cengkoke Jawa Barat. Diam. Kamu diam. Puisi dan penita kamu. Engkau sujuk seperti embun pagi membasahi daun jambu. Oh, amin. Lah kok tekan amin deh. Lah kowe nadamu kaya ndonga wae. Eh, iki sing nembang ki wong daerah Arab. Daratan Arab. Nek sing kuwi umpamane ning Jawa Timur. Cengkoke Jawa Timur. Cengkok Jawa Timur. Ya. Jawa Timur pojok. Ya, pojok nyebrang sithik. Arep pojok arepe kidul, arepe lor ya karepmu. Alah ya apa sih? Ora ngono lagune. Diyali bekamelia. Wisiran pelita mure. Ko sejuk-sejuk seperti embun pagi membasahi daun jambu tak iya bo. Ki model Jawa Timuran ngono. Oh, Jawa Timuran. Dilanjutkan no. Di pinggir kali dek. Terus? Yang bening rosok. Wah tekan rosok. Apa lagi? Ini kau dah kene cepat duduknya senang nih gon besi kau. Apa lagi? Macam lu apa? Lho kok terus apa-apa kok rosok kayak gitu kok ya. Lah kayak persis ya malah. Rosok, mesin bedah, mesin cuci, kabel. Kalau daratan ibu. Penyanyi itu. Rere. Saya, kowe kok nerok kayak ngono wasis, apa tahu mampir nih gunmu golek rosok? Aku ki praktek. Oh praktek. Tak kira ki yang dek ki tahu mampir gun. Tahu mampir ni tahu ni rapena. Apa? Kasur bantal sih jebol buros ane menungso mangga kau tu basi. Hei. Tak wasis men we lambemu ki lo. Alah aku yo tahu ngerti kowe. Pas tanggapan sepi lah kok ngerasa cah loro bemontor iki ceret melaku 5 meter nyuruhnya 10 meter iya wih bergadeh orang telaten ngerasi iki carito tenan perjalanan kehidupan berkesenian aku karo Eko Gudel loh wono gue tanggapan yang wono giri di Kemis numpak Honda Civic wih loh tahun 79 iya wih mulih ku dino setuawan loh. Lah budal tanggapanmu di nopo? Kemis maine Kemis bengi. Kemis bengi mulia tekan ngomah setuawan loh lah kue mampir neng di sekrupe coplok telu jadi numpak mobilnya ya numpak garengnya loh. Walah lele rek AMC ajaran bayar 75 kue numpak mobil bareng metu kaya maling lawangin kunci peturnya kok cendela ini.
pitenan. Lha apa ya ora mangkel padha-padha lentuk tanggapan. Mobilku tak parkir ning cedhak lapangan. Heeh. Lah kok akal-akale kok? Jaman dhisik aku iso tuku ceri trontong iki wis elok banget. Wis elok. Delalah kuwi kape mburi ku ora tak copot. Lah kok dicendeli kentongan ditulisi pos kamling. Iya wong kuwi wis patut dadi gerdu. Lho kowe kok malah ngono kuwi. Wene sing menes sing luwih larani. Apa? Lah bane cilik iki wis alus anyar tak goleki kapur ra tulisi iki donat. Tenan iki cerita sejarah. Wah, kowe yen ndut perjalanan kaya ngono iki ya, aku ya tau ngrasake. Tenan po kowe? Lho, piye to? Aku iki lho karo panjenengane Mbah Jolino kuwi jaman aku isih nyantri ajar dagel. Iya, iya, iya. Ditanggap demit we tau kok. Kok ditanggap demit? Aja meneh ta. Lah iki piye to? Piye to? Ditanggap demit. Ngerti apa ora? Heeh. Aku iki ning Jawa Timur kuwi. Ning daerah Banyuwangi. Budal karo slirane kuwi. Numpak bis deng teko kono dijemput panitia. Bleng. Kuwi tenan wong tenan. Tenan. Oh, terus nyabrang laut ning tengah pulau kuwi iki aku wis ayu-bayupen wong aku mabuk laut tok. Niki mboten beto kapal kok, Mas. Lho, lha pripun? Nggih nyebrang. Lha aku yen kenter teko ngedi no aku yo. Pun mboten apa-apa. Budal aku gondelan tali kuwi. Tas tak sugi karo deknen kuwi isih sehat waras walafiat deke. Budal dek. Hati-hati lho Kang, nggih aku ya ngono. Wis, teko kono main regong guayeng jaba ya kaya ngene iki. Ya aku lakah hiburan ya akeh. Tenan kuwi. Piye to kowe iki? Kelir iki lho ditutup. Brek, kene wis rampungan budal mulih metu. Lho, suwung ora eneng dandhehe kowe. Tenan, Bo. Bakul karo hiburan ki resik. Lungone iki lho ning endi? Kuwi ya dibayar duit. Bayar duit aku. Aku gak habis pikir lho. Delalah arep makate mulih kuwi. Mas ampun oleh buri nggih, paling kula ngangge sepion aku ya ngono. Dek. Wes mate karo deke kuwi. Wes teko pinggir ngono. Bareng ngingetke iku, lah dalah, ra apa to. Aku langsung gogoh-gogoh duit aku. Engko gek-gek malih. Tak delok, duh. Ya duit tenan. Aku bersyukur alhamdulillah aku isih dikeki rejeki. Mulih karo panjenengan iki lho isih paringi sehat. Isih paringi slamet teko omah. Kuwi iki wujute ora laut ora ana ndadehe ya. Warak ta. Kuwi iki tenan. Bareng anu aku kuwi langsung numpak bis kuwi. Simpangan karo truk Pertamina kuwi lho. Wis sudah deres. Lah kok wah mungkin rime ya mungkin suloyo lho. Wah, karo duar wis. Wah, aku tangi gregah. Lah ngopo? Ngimpi aku. Ih. Lek ngrungokke tenan kok. Lho, kuwi tenan. Tak lakoni karo dekne ngimpi aku. Dian iki. Aku iki Mas. Diwali aku deg-degan ten. Boe ngimpi ta? Dian iki. Tekae jarene ngiler barang. Ngono ya tekan kono. Ayo gending sing penak. Ana mogol kaya ngono aku arep bolok nek aku asli ora ngimpi ya lho. Sing endi kuwi? Sing awake dhewe tanggapan ning jaman-jamane yojo kae lho ya. Jan penontone suwenen ku abis nonton do seneng iki panitiane minggat. Dadi ra bayaran aku. Lah yo mergo penontone seneng ngerti panitiane minggat kok. Yo kuwi sejarah kuwi tenan. Iya. Anu aku ngeding anu pelok barang ditingani. Oh, pelok barang. Pelok barang, Mas. Sing gayeng. Sing gayeng. Angko tibane gending monggo. Iki ngarepake kuwi, Mas. Iki gagrak bawa gagrak sragenan. Oh, sragenan. Aduh klinciku. Aduh, gantine liyane klinci, Mas. Apa? Wedhus biasa. Wedhus apa sapi ngono lho. Wedhus apa sapi ngono lho. Iya. Jeneng regane. Aduh sap. Ya ora penak to ya kok njuk sapi. Hooh wong kuwi kok anu kok nganggo tak pondhong bareng nah, yen sapi kedek sapi sapa. Ya ora sapi lah nek rada cilik anu ganti-ganti. Apa? Jaran. Wah, malah nyelentak no. Oh, ganti sing cilik wae. Siapa? Tergiling. Cek parah kok tergiling kok ya. Aduh tergiling. Alah. Aduh klinciku ucok.
Ben piyai sing mersani imajinasine terbentuk. Kudu nganggo backgroundnya ya kelinci. Iya. Ki cocok karo kupinge kok kelinci le. Ya kelinci. Kowe di kelinci ne. Kowe kelinci aku sing nembang lah kowe asune kene. Jadi aku anu wae kok dadi suket tok. Dadi suket. Suket tau yuwi kene. Aja nesu ta ya. Wah, senengane. Lah ngobar kelinci ucul kok metu suket piye? Lah, kelinci kan senengane nganyam suket to. Kowe kelinci. Kelinci. Mencolot. Lah, Mencolot kok kelinci. Sik, mencolot ki kodhok apa? Ora kelinci lek kae ngene. Iya. Kowe kelinci apa kang nguru? Anu kuwi kelinci kawin karo kang nguru. Mangka iku. Bubar. Ya le ora ngono kanjeng. Lah kire apa ya kire ngunyu ndadak ning kolah. Lah lu ngono sae ning kayu jati ya gruyuwe kok. Apa ya kire we tata krama. Mangka iku tapi klangananku ngal. Nah aku pas muni ngalor ngidul kowe ngancani mencolot wong kelinci. Kelinci aku kire. Kire. Ayo kelinci karo kire kawin yo. Kok iso? Tegir sing maksude iki yo kekancan. Neng gon tembak. Iya. Kowe kelinci ketake iki sing nyanyi ngono lho. Iya. Aku kire yo aku ora penggembala. Iya. Ngalor. Iya. Ora ngono. Ora ngono. Lah kok kowe kelincine kok kejak silaturahmi iki. Kowe iki kelinci apa pocongan? Ya lu sik. Ya ora mosok kelinci kok ngene-ngene. Lah ya kelinci ketangane kene. Lho ya iya ning kok aja sedeku lah kok kuwi pocongan apa? Ayo kelinci. Au. Lah kelinci suarane piye? Lah kelinci suarane piye? Takon le duwe. Kelinci suarane piye? Wes. Oh, wes. Oh iya. Oh, kuwi kelincine pipis. Heeh. Lho pancen kelinci iki ngono kuwi kok. Oh iya. Ngalor ngidul. Wes. Ora ngono. Lah piye? Iki jarene kelinci ucul apa jandu? Lah piye? Kok kaya bayi mbrangkang kowe ditetah. Ngalor ngidul tepung gelang mung kecil. Aja rusuk dah. Apa? Masa kelinci kecerit. Ngawur wae kowe. Kowe iki jane kupingmu sing selen. Lah kowe mau kecilik. Oh, kecilik ta, pikirku cerit. Saepo. Bunga rasaku kata-kata ini disuruh kecak yang mulai patah pondok. Ayo di pondok. Lagi kelinci ayo di pondok. Ayo kan ini kelinci kok birahi di pondok ngampur bae. Lah jenenge kelinci ya di pondok. Lah iya. Iki pondok. Iki mung entek-entek kok mung. Ora, kowe kudu disiksa. Enamen kowe bagianmu nembak tok. Su. Mas su. Iki pondok. Loh, kelinci nang di pondok ngene. Ayo tanganmu ngene. Piye, ngene. Kelinci di pondok. Pondok. Nah. Sik, bar. Apa sik? Iki kok iki ketoke ngantongi dondong kok. Lah ning apa? Brenjel. Coba. Ah, kuwi lato-lato lho. Idian iki, monggo Bu, garap selagenan. Yo. Asik. Ah.
ngomong sak tembung ning kepenak. Iya. Kandhane kok mat banget Jawa aja ninggalke jalane. Ngopo kok wedi? Kowe iki lho Del. Kowe. Ngene ya. Lah jenengan bendara kula e. Ning rak ya ora perlu diwedeni to. Bendara iki ora perlu diwedeni. Bendara. Wong kowe wiwit saka Singosari ngati tekan Nororo Ganter kuwi, kowe nderekke aku. Mula ya ora perlu wedi. Oh ngaten nggih. Ya aja ditekem terus to kuwi. Orang ngono kok ya. Nek mengkene mboten ditekem kados latu-latu kok. Nyuwara etek-etek niku mengke. Apane? Orang dorane kok ya le celindisan. Lho, pati ngale teko kene. Oh, sik to. Aku kok malah ngarani aku celindisan. Mboten, Dara. Arep kurang ajar. Weh, arep wani. Kowe pengen di jotos opo piye? Iso. Eh, kowe iki jane kancaku opo kancane kene? Lah, aku dereke mawon garane diremuk mawon pun mboten kanggo niku. Mboten sah jenengan mengke ndak saya tak remuke dhewe, nggih. Lek bolo tukang, nggih. Gudel. Iye, Ndara. Iki ning Nororo Ganter. Oh, Ganter. Iki lagi wae arep ngadepi perang gedhe. Perang. Loh. Lah kowe tak jak rene kuwi arep tak jak ngopo? Bojoku bar mana anyaran aku gak melu ya. Eh, awake dhewe iki nggo dereke tugas sing jenenge tugas ki perkara keluarga mengko. Eh, lah nek perang bojoku ayu ora ro kowe ki ngopek bojoku. Eh, awake dhewe iki tugase ya ora perang. Ngopo? Masak. Tenane. Oh, masak. Sing nganggo kerok. Apa? Surti Mbak Melati. Gedeng kacem lagi cap-cap-cap kowe iki ora tak kon perang. Lajeng ning kowe tak kon dherekke aku. Oh nggih. Ngluruk ana ing Kediri lan kowe lek bolo. Nggih, nggih. Dadi kaya ngene iki aja kowe seneng-seneng. Nggih. Nek nganti ana panah sing nyasar. Neng awakmu terus piye? Nggih, nyadong duka, Ndara. Iki lho urut nek omong. Nggih. Kowe kok ora urut blas ta kowe? Lho. Lah kula ya wedi panah nyasar e. Nancep jep. Oh. Yo gampang to. Pripun? Lah ana bogan bojone ben diopeni. Nggih. Aja mesam-mesem kowe. Lah bogan nggo urip dhewe rekoso e. Nguripi bojo kula. Ya wis, saiki ngene wae. Sing baku kowe padha sesideman. Nggih. Aja nganti kowe padha konangan karo perjurit ing Kediri. Nggih. Ya niki perang to, Ndara? Ora. Ya perang kok piye to? Apa? Lah kowe iki nang kene iki ngerti apa ora? Lho. Wah, iki Bogang, ngapa? Pun kamas tak gawe adik sik ya. Hei, ngawur wae. Lah niki sinten ati ini nubruk kula. Del, kowe ngerti to? Iki neng tapel wates Singosari lan Kediri. Nggih, nggih, nggih. Dadi arepa iki bocah wadon. Nggih. Nek iki telik sandi. Oh, sing ditandur karo Dandang Gendhis. Kon nyekel kowe piye? Oh, nggih, nggih, nggih. Aku rasanti, aku tuh aku. Aja nyawang kok tau mati to. Iki dadang ceret saja e. Dadang ceret to. Cetok urusane niku le napa kok kan nulungi lho. Lah iya aku njaluk tulung sampeyan. Lah jenengan niku dioyak sinten? Ya wong. Wong ya padha ndek sikile lho. Ndek sikil? Ikan. Eh, anakmu anget le mulya sih. Wah, senengane. Sik. Wis diana to. Niki. Kowe iki sapa? Kok mlayu-mlayu? Apa dioyak kewan galak ngono apa piye? Mboten.
Nyun pangapunten, Ndara. Piye kok ora ngonyak aku to? Paham. Kamu harus sadar diri dong. Apa? Kamu cukup duyung aja. Gani. Ya meri lho. Wah, wis manungsa bareng kok ya. Kayu jati bareng kok nekat gandrungi. Kok kene ngoparisan entuk sapa to yo ngene. Aku ora mudeng kok tekan arisan. Yo ngawur bae. Rumah saku ngarisan. Rumah saku ngobrol aku ki arisane. Nggih, Kang. Nggih, dawuh. Dalem-dalem bojone gudel gorene, Kang. Ampun nggih, Ndara. Rumah saku kok. Mboten bojo kula katok anjin, wis atoprak katok anjin. Cek, wis apa jenengmu? Bocah lemah. Wah, tangane didis lho. Iki juraganmu iki. Oh, bendarane awake dhewe. Oh, sing manis iki. Iki lho. Matur. Malah diapake to? Sampeyan kuwi arep demok kok. Budal iki banci apa pinten? Re. Wah. Iki telat obat apa piye? Ngapa to? Kowe iki kok didis eram lho tangane. Bojoku kuwi bar meteng lagi lahiran wingi kan. Lah kok dijawel kene ra iso bojomu. Ya nek dijawel ra ya bocah to. Gang. Nggih. Wis rene. Budel, rene. Wis apa? Kula Anggraeni. Anggraeni. Nggih. Omahmu? Omah kula mriki mawon. Ya cedhak ora-ora ngganter kene. Ya mriki nggih. Lah kok kowe mlayu ngopo? Lah kula doyak kok. Doyak. Apa sing ngoyak menungso apa kewan galak? Nggih. Tiang sing ngoyak kula. Wong. Nggih. Kok doyak ya arep ngopo? Ajeng tipek bojo kok, Den. Lah kok kowe ora gelem? Hah? Kok kowe ora gelem? Ya jenengan iku nggih aneh. Kok terus ra gelem iki pripun? Kowe doyak arep dipek bojo. Nggih. Kowe ora gelem. Mboten. Terus mlayu. Nggih, Den. Apa isih ngoyak? Niki sing ngoyak. Nek pancen sing ngoyak kok tak tulungi. Nggih, Den. Niki sing ngoyak, Den. Niki sing ngoyak, Den. Mas Todoyo. Anggraeni. Nggih, Den. Iki mau sing ngoyak. Nggih, wis niku kok, Den. Iki mau kadangku, toh Jaya. Kadang? Heeh. Lah. Ning kowe aja kuwatir. Nyatane saiki kadangku toh Jaya wis mlayu sakwise weruh aku. Anggarbini. Hei, kowe iki apa? Oh, kleru. Oh, pecah edan. Pangapuntenipun nggih, Den, nggih. Kok kowe karo kadangku toh Jaya arep dipek bojo kok ora gelem? Lah, mboten. Panggih nang apa pancen kowe wis duwe bojo? Dereng. Urung. Dereng. Isih perawan. Nggih. Yen ngono padha karo aku. Nah. Nek kowe arep dipek bojo karo kadangku toh Jaya ora gelem. Umpama kowe tak kersake dadi bojoku piye? Orang guyu to nek pancen ora seneng ya ora apa-apa. Sinten? Aku. Suami sinten? Raden Anusapati. Raden Mas Anusapati. Napa estu jenengan iku nggih? Kene ya. Anggraing. Selawase aku ki urung tau goroh. Apa meneh iki bab katresnan. Yo najan ketemune iki ning dalan. Ini nyatane, sakwise aku nyawang marang wujudmu, marang citramu, rasaku kaya-kaya ternyuh. Mbok menawa pancen kuwi, ana rasa tresna ning sakjroning atiku. Den Mas Anusapati. Ning nek pancen kowe ora gelem, kowe ora kasdu, ora seneng karo aku, ora apa-apa. Aku ora bakal maksa. Jenengan ajeng ngepek bojo kula, Den. Iya. Kowe mengko bakar tak sengkake ngaluhur ana ing kraton Singosari. Dados garwa Prameswari, Den. Aduh, kula koran. Iya, ning ora ngono kuwi. Astu, Den, Mas Anusapati. Aku semeleng nek kowe ngono kuwi ya. Lah kenapa? Lah kowe banter menok le. Kok banter to? Yang dusun nggih ngeten iki lho, Den Mas Anusapati. Aku percaya. Hah? Wong desa iki adakane iki jujur. Apa anane? Nggih kasar, nggih jujur. Ning ya kadang kala kebablasan. Alah ngoten niku pun biasa, nggih.
Nek perkara prameswari aku ora iso janjike marang kowe. Mergane durung karuan yen aku dadi ratu ning Singosari. Ning arepa kepiye wae? Rene aku ki putra ratu. Ora-orane nek uripmu bakal rekoso. Ya wis ngene wae. Aku kepengin ketemu karo wong tuamu. Dimarsani Sopati. Nggih sakderengipun nyuwun pangapunten nggih Den nggih. Kepanggih kok langsung ngoten niku jenengan? Aku dhewe ya ora ngerti. Lan kenapa jane Den? Ya sepisanan kowe mlayu aku ketemu tabrakan mripat karo kowe. Nyatane ning rasaku kuwi deg-degan. Kaya-kaya kuwi ning jero kene iki gronjal. Apa kuwi sing jenenge Trisno? Mbok menawi, Den. Iki ngeten nggih, Den. Nek pancen kowe gelem nampa katresnanku, sisan gawe bakal tembung karo wong tuamu. Saged, Den Mas Sopati. Kula matur nuwun. Mawi jenengan ajeng mundhut kalian si Anggraeni. Den? Ya. Napa ajeng kampir wonten griya kula riyen napa pripun, Den? Iya. Nggih. Yen perlu aku bakal mampir kali Bapak nggih Den nggih. Aku bakal mampir ning omahmu. Ini kan leren sik nggih ta? Omahmu ndi ta? Ganter mriki caket mawon mriki kok Den. Ora ngono ta. Jare aku arep kok jak mampir ning omahmu. Lah kok sapa kono terus nuntut piye sapa akeh kok tidak lane niku nggih duwe saking jenengan. Lah terus sing mbok glandang ki mu sapa? Ya niku tiyang sepuh kula. Iki bapakmu. Nggih. Nuwun sewu. Pak. Nggih. Kula njenengan tiyang sepuhipun Anggraeni. Oh, ampun ngantuk terus ngoten niku to njenengan iki kok. Aku ki ora ngantuk. Lah napa? Iki pangeran lho. Lah pangeran nggih pangerane ngapun ngoten niku ah. Aku ki wong desa. Saora-orane aku ngajeni karo Raden. Raden. Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Kula niku asmanipun. Bareman. Oh, tiang dusun nggih ngeten iki. Nggih. Nami kula Bareman. Niki anak kula Anggraeni. Ngeten nggih, Pak, nggih. Nggih. Reh dene kula niku tresna kalian yoga panjenengan. Pun Anggraeni sisan gawe. Menawi kepareng Anggraeni mangke badhe kula boyong wonten ing Singosari. Iya. Saestu. Anak kula niku niki wong desa lho, Den. Kula ngertos, Raden. Nggih. Kula ngertos panjenengan menika putra Prabu. Nggih. Kenging menapa panjenengan tresna kali anak kula Anggraeni? Tresna niku wuta. Mboten mawas sugih lan miskin, derajat lan pangkat. Nggih. Ning sedaya kala wau namung ning ati, ning rasa. Ngaten. Menawi rasa menika sampun kadudut. Sampun ternyuh, sampun wonten rasa tresna kalian pawestri. Menika mboten gagah derajat pangkat. Raden, anak kula niki elek lho. Elek niku rak sing ngarani, megane ora seneng. Ning nek kangge kula rene kula niku tresna. Elek kaya ngapa ning kula tresna nggih dadi ayu. Tresna niku ibarate wuta. Nggih ta? Wis samubarang niku di namung ngaten Raden. Nggih. Anggraeni niku anak kula. Mung kula napa kepareng kula matur. Monggo, monggo. Badhe ngendika menapa? Piye ya nak ya? Lah pripun ta? Aku bloko apa ora? Nek aku bloko ing mengkone Raden mesti duka karo aku. Mboten. Mboten duka nggih. Monggo kula aturi ngendika. Kula niki dongkol Patih Kediri. Sampeyan? Nggih, waone warangka dalem wonten ing Kediri.
Nggih ngaten menika Kakek. Sak menika sampun mboten dipun kanggekaken. Awit katundung dening Prabu Dandang Genis ingkang wengis tumindakipun. Kula nalangsa. Nggih, kula nyuwun pengayoman Raden. Saya-saya ndika badhe nresnani anak kula Anggreni. Apa tresna apa ora kowe? Nggih, no, Pak. Ngeten nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nek perkara panjenengan nyuwun pengayoman badhe kula ayomi. Nggih. Ning sawentawis kula titip Anggraini langkung rumiyin. Nggih. Kula badhe ngluruk wonten ing Kediri. Lah, mangke sak sampunipun kula saged mejahi Dandang Gendhis wonten karampungan antasipun perang bubat Kediri lan Singosari. Nggih. Anggraini badhe kula suwun. Kula boyong wonten ing Singosari. Niki kula damel catatan ati kula, Raden. Anggrahi. Napa, Pak? Kowe tresno karo Pangeran. Tresno apa ora? Nggih. Tenan. Panjenengane pripun to? Pun kate ingat. Nggih. Rehne menika sampun bloko. Kula matur kali sampeyan. Nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Mangger piye? Badhe nutukaken laku. Mangkir mien, perkawis menikom buten gampil Raden. Raden badhe ngadepi Dandang Gendhis. Nggih. Buten monggo puliyo. Sepinten kegiatanipun Raden. Kula ngertos. Nggih. Sing jenenge Senopati niku, ya arepa ing mengkone njerbabah depane lemah paribasane. Ning kabeh mau bakal diwujuti mapan bela negara. Kula pitados. Kula pitados Raden, namung ngaten. Sinten Prabu Dandang Gendhis ing Kediri? Ora tedas tapak paring pandhi. Sisaning garinto. Gampanganipun. Malah sisang damel. Rene panjenengan menika rumiyin warangka dalem wonten ing Kediri. Nggih, mbok menawi malah sampeyan ngerti pengapesane Dandang Gendhis menika menapa? Kula ngerti. Raden, yen cetha-cetha ndika seneng kaya anak kula ing mangkenipun penjenengan sengkakaken ngaluhur, jalaran menapa kula ngertos penjenengan dalem. Namung Dandang Gendhis niku mboten tep dan tapak panjenengan. Namung syarat saranipun Dandang Gendhis saged mati karo sapa? Saged mati namung ngaten Raden. Oh nggih. Nggih, ngaten nyuwun pamit. Monggo. Den Mas Senopati. Iya, aja ngono tenan. Pak. Kowe tresno ya tresno. Kuwi ngadepi mungsuh sing abot. Lah iya jenengan ngertos tok. Nek Den Mas Senopati niku ajeng perang. Anusopati perang ngadepi Dandang Gendhis. Ning yen ratak omongi kaya ngono ing mangkone Dandang Gendhis ora bisa mati. Lho saene nggih ngoten niku, wong tuwa niku nggih kan. Ya. Yen tak salah saka kaduan lakumu kaya gelak mangsa. Lan nitik marang agemangmu kowe kaya sawijining satriya. Jenengmu sapa? Senopati saka ing Singosari. Senopati Singosari. Pangeran Anusapati. Pangeran Anusapati. Anak iso apa putra iso? Kenarok. Kenarok. Ya. Kowe sapa? Kowe durung nate ngerti karo aku. Mapan lagi iki ketemu. Aku sing duwe jagat ing Kediri. Aku Prabu Dandang Gendhis, ngerti? Dandang Gendhis. Apa sediamu? Minangka Senopati nelokke kraton ing Kediri. Nek sampean gelem, ayo manut karo aku tak rangket, tak sowangke ngrasani Kanjeng Rama Kenarok. Piye? Manut. Gus. Wong tuamu Ken Arok kapracondhang adepi aku kalah. Prajurit padha mundur ngucereng ayudo mergo saka kasetenku. Lah wong kowe ngadepi aku apa ora sulung mlebu geni? Baliyo. Rama Ken Arok dudu Anusapati.
Terus Anusapati dudu kenarok. Nek sampeyan iso ngalahke Rama Prabu kenarok. Ning durung karuan sampeyan iso ngalahke Anusapati. Aja kaya prajurit cilik-cilik. Yen to pancen kuwi darbe kasekten. Monggo. Cadon mungsuh kalian Senopati. Yo. Sampeyan iki wis tuwa. Mula manung kula ning Singosari. Senajan aku tuwa, aku isih kuat nyembadani. Kowe gak gojek to karaku. Kok anggap aku wong sembarangan. Aja mayu le. Yen kowe durung dadi wangke, pakir aku ora bakal mendoh aku kowe. Koyak kowe. Hei, aku mati. Iki meh wandi surup Suryo. Aku coba tak leren dhisik kene. Aduh. Oh. Gusti. Aduh, paring ngono kiat. Oh. Wah, terus magito-gito. Tak rewangi kaya ngene saya sesek dadaku. Wah. Oh, alah. Gusti. Oke, marang musuh. Saiki katon ngadah ndepani Bantala. Dandang gendit mungsuh kowe, kowe lan kowe. Nggih, sampun sak mesinipun kula menika putra dalem. Ya, mesti saged ngasoraken sak sintenipun ingkang mengmengsan kalian Singosari. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Maestro Madeleng. Pejahipun Prabu Dandang Gendhis menika awit saking astanipun Kang Mas Anusapati. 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 Kulor. Bener. Dandang Gendhis ki mau matine saka tanganmu. Leres. Sing dawuh marang kowe sapa? Sing dawuh marang kowe sapa? Rumangsa seneng rasamu, gembelo sirahmu. Yen kowe bisa mateni karo Dandang Gendhis. Iya. Kowe ngoglengake kaprawiranmu, nanging kowe nyepelekake karo Kenarok. Senajan to kaya ngene, biyen Senopati. Aku ora butuh yantu. Aku ora butuh mbok tulungi. Kowe wani ngelancangi anggepmu adorai karo wong tuwa. Kondur. Kondur.
marang Mas Anusapati ingkang sabar. Nggih kados mekaten menika watakipun Kanjeng Rama Kinarok sampun dipun penggalih ingkang lebet. Ning kok kebanget tedhi. Monggo padha-padha putra ing Singosari. Apa aku kleru? Nek aku mbiyantu Kanjeng Rama nyernake mungsuh sekti. Mboten, aku yo kepengin labuh-labet marang negara. Panjenengan leres, Kang Mas. Panjenengan sampun nyingkiraken mengsah wonten ing Singosari. Panjenengan mboten lepat. Di mongko aku wis makaping-kaping. Aku yo kepengin kaya putra-putra liyane digatekke. Nganti tanpa dikongkon, tanpa diperintah Kanjeng Rama, aku mangkat perang karepku, aku kepengin mbelani Kanjeng Rama lan klabuhi negara ing Singosari. Nganti kelakon Dandang Gendhis Suspati ning yo kok seton temen. Apa sing tak tindakke kok yo kleru. Kang Mas sampun kajron ing penggalih. Katresnanipun Kanjeng Rama menika warata boten wonten ingkang dipun ban cindelan ban siladan mila Kang Mas. Perkawis menika boten sah dipun penggalih kanthi lebet ingkang baken panjenengan kalih kula mukti wonten ing Singosari. Ya, mbok ngono pancen kudu ngono di. Saiki monggo kula dherekaken kundur wonten ing Singosari. Oh ngono. Tak sawang wiwit mau kok keng sliro mung tansah kendel wae. Ene ngopo to, Nger? Apa sing dadi pamikiranmu? Mbok coba matur karo ibu, mbok menawa wae aku bisa ngewangi-wangi ngudari petenge atimu, Kaki. Yun Bang Apunten, Ibu. Ngantos kulo kendel kemawon. Boten matur kalian Ibu. Tenanipun wonten perkawis ingkang badhe klunjukaken wonten sanipun Kanjeng Ibu. Ning nek kula matur kula ajrih mbok bilih mangke Ibu paring duka dhumateng kula. Kok kaya arep matur karo sapa? Aku iki mau ibumu lho. Wis eneng pase. Yen jenenge anak kuwi mau lagi wae duwe perkara mesti lak yo ibu sing ngewangi-wangi to nggih. Nggih. Rekamane urung dilebo enen. Nuwun sewu Ibu. Kula badhe nyuwun pirsa. Babakan tenane kula menika anakipun sinten? Nek ibu kula genah panjenengan sampun cetha. Nek bapak kula sinten? Ora kok keng sliro terus duweni pitakonan sing kaya ngono kuwi mau. Awet ngeten Ibu. Menawi kula menika putranipun Rama Kinarok. Ning wiwit alit ngantos dewasa kula menika mboten nate ngraosaken maduning katresnan antawisipun wong tua karo anak. Ibu, putra ing Singosari menika kathah wonten Dimas Toh Jaya Toh Pati maeso wong ateleng. Ning menawi Kanjeng Rama Kinarok menika
nanggih kalian kadang-kadang kulo sak katrini pun kaya-kaya katresnani pun tumplak blak nyuwun menapa kemawon dipun udanani ning dumawah kulo ibu kulo menika kaya-kaya anak sing disrebrakke kulo mboten nate digagas apa meneh kok nyuwun diwenehi Anusapati. Ibu. Kang slira aja duweni pamikiran sing kaya ngono. Empuh dikepiye wae. Kang slira kuwi mau wiwit cilik sing lelithik ya ora mamuken arep. Nggih. Yen kang slira kuwi mau duweni pamikiran sing kaya ngono kuwi mau mengku tundone ndak ora becik pancen yen kowe kuwi mau bakal pitakon lan pitakonmu kuwi mau nyonyok rasa marang ibumu. Ibu kula kinten panjenengan menika sampun pirsa kaya ngapa susahing manah kula dipun kiwakaken kaya-kaya kula menika dipun bancinde bar siladan kadang kula dipun bancinde kula dipun bancilagan kaya-kaya kula menika dudu putranipun Rama Kenara ibu menawi saestu kula niku putrane pun Kanjeng Rama Kenara. Ning gene napa lelakon kula? Gesang kula menika kados ngaten ibu. Yen pun ibu kuwi mau iso ngomong. Aku iso nyetakake ngono. Ora tekan sepuno kaki nanging yo. Kang sliro kuwi mau wis akhire katiwasan. Wis pancine mangerteni sak kabeh kaki. Yo. Menawi ngaten wonten wewadi ingkang sadangipun kula gesang wiwit alit hingga dewasa mboten kawedharaken dumateng kula. Pancen bener kaki. Ibu, kula niku pun gedhe. Kula pun dewasa. Mbok menawi wonten wewadi menapa kemawon, tertamtu kula saged nampi, Ibu. Tenan. Nggih. Pancen Anusapati. Kang slira mono sak tenane dudu putrane Rama mungkin arep. Kula dede putranipun Rama Kenara. Lajeng kula menika putranipun sinten ibu? Sinten sing ngekir jiwa raga kula? Sak tenane mono. Kula aturi ngendika ibu. Kang slira kuwi mau putrane sinten ibu? Ibu, boten-botenipun kula mangke boten saged nampi. Menapa kemawon wewados ingkang badhe tumanduk dhateng pribadi kula. Kula badhe saged nampi. Kang slira kuwi mau sak tenane putrane aku wutunggul ametung. Ya mung kang slira. Terus kadang kumai sawo ngateleng kuwi mau putraku karo Rama Ken Arok. Yen toh joyo karo toh pati kuwi putrane ibumu Ken Umang karo Ken Arok. Kaki sing gede pangapuramu yen nganti saiki aku ora bisa mbabarake lelakon iki.
sampun-sampun. Ibu, mboten dados menapa. Menawi kula namung anak kualon. Nggih. Lelampahan menika kula saged nampi. Mboten dados menapa. Ning nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa. Menawi kula menika putranipun Rama Tunggul Ametung. Sak menika wonten pundi? Wis seda. Sampun seda. Lajeng sedanipun Kanjeng Rama Tunggul Ametung. Karana kersaning Gusti menapa wonten ingkang krenak? Ana sing krenak. Wonten sing krenak. Sinten niku? Ora ana liya. Ramamu ken arok. Ken arok. Kaki. Kowe arep menyang endi? Arep tumindha apa, Kaki? Ibu. Kula menika dipun lairaken lanang. Rahmi wonten ingkang kretak ingkang mejahi tiyang sepuh kula badhe kula jangkah badhe kula rampungi. Ojo krusa-krusu. Kenging menapa mboten, Ibu? Terus ojo tumindak sak karepmu dhewe. Ibu. Nyawang marang pon Ibu, Kaki. Nek ngantos kula menika mendelke mawon mongko cetha yen wong tuwane ana sing nikara ana sing metek mateni terus aku kuwi anak cap apa nek ora iso mbales kudu tuwuh sedane wong tuwane. Ibu, aku ngerti apa sing dadi atimu nggih. Ning aku ora lilo yen nganti keng slira kuwi mau mengko nemai. Nemai apa sing ora tak karepake, Kaki? Nggih. Menawi panjenengan menggak karep kula. Mboten napa-napa. Nggo kula mangpejahi mawon, Ibu. Kula mangpejahi mawon. Kula isin dadi anak lanang ning ora iso mbelani marang wong tuane. Ana sopati. Ibu. Aku percaya karo kekarepanmu. Aku ngerti karo hatimu nanging, Kaki. Sing arep mbok pateni kuwi mau saiki wis dadi sesembahan. Wis dadi sembahan ana ing Singosari. Kowe mung kaijinan, Kaki. Kowe mung sajuga terus kepiye? Ibu. Sak sampunipun kula penggalih. Umpama tak basut ana. Tertantu panjenengan badhe sisah manahipun. Mboten napa, Ibu. Najan kula kedah ngampet. Ning sedaya kala wau badhe kula lampahi. Waton Ibu menika mboten susah penggalih. Neng nuwun sewu. Tapi lajeng menawi Rama menika seda wonten ingkang didani Rama Kenarok. Menawi ngaten Rama Kenarok nggadahi pusaka ingkang linuwe. Pancen. Jenenge pusaka Kiai Gandring. Kiai Gandring. Menengaten menika piandel ingkang ampuh nggih, Bu. Iya. Nyatanipun ning Singosari menika saged kuncara. Menawi mboten kacondokan pusaka ngampuh longko. Ning nuwun sewu. Menapa kepareng kula badhe mangertos kaya ngapa ta wujude pusaka Kiai Gandring. Ning tenan. Iki. Keng slira mung bakal weruh to. Kula namung kepengin mangertos. Samung kuwatos.
Boten-botenipun kula badhe ngudi tuwa. Kudune kan ngene, Cok. Sing jenenge pusaka Kyai Gandring di pusakane Ramamu Ken Arok kaki. Nggih. Nyawang rangkane kemawon sampun katon sengaten. Napa melih isinipun. Elok. Dengkeng sliro ojo nganti tumindak sing aneh-aneh lho ya. Nggih. Mengko ndak dadine ora becik. Mboten. Mboten Ibu. Nggih samentawis kula badhe nyuwun ngampil rangku rumiyin. Kula badhe nonton. Kok kaya-kaya kula niku remen nyawang pusaka menika. Ning tenan lho ya welingipun Ibu. Ojo dinggo aneh-aneh. Mboten. Sampun kuwatos. Yen keng sira kuwi mau arep tumindak apa wae coba keng sira kuwi mau ngelingono karo ponipu menawi kula badhe menapa kemawon badhe matur kalian Kanjeng Ibu yo Kang saka iki sing kanggo mateni wong tuaku. Kenarok tunggunen piwales. Pengalasan rene. Ngene ya. Wis pirang taun ngabdi ana ing Singosari. Dadi abdi kinasihe Kanjeng Rama Kenarok. Sampun dangu anggen kula dados abdi. Wis suwe. Pengalasan. Omahmu batil ya? Beres Raden. Apa kowe selawase arep dadi abdine Kanjeng Rama. Ora kepengin duwe gegayuhan sing luhur. Kepengin dadi prajurit utawa senopati. Mekaten Raden. Pakaryan kula menika namung abdi, boten saged gayuh punapa-punapa. Ning ana ya. Ana sak jroning atimu kepengin dadi prajurit. Kepengin ngulya uripmu. Leres Raden. Ini lho pengalasan. Dadi wong nom kuwi aja mopo. Paling ora kowe gegayuhan sing dhuwur, sing luhur. Ora mung dadi abdi. Nek kowe mung dadi abdi. Terus kanggo mulyake keluargamu kuwi apa? Ning beda nek kowe duweni kalungguhan. Sepisan kowe bakal kajen keringan. Peng pindho iso mulyake keluargamu. Apa kira-kira gelem kowe dadi punggawa praja? Lajeng pakaryan kula menapa? Iki jawaban sik, kowe gelem apa ora? Purun Raden. Nah, nek kowe gelem, iki ana cara. Ana cara ing mengkone kowe bisa munggah trundakane kawiryawan. Kowe iso dadi senopati Temenggung. Lan sak teruse. Wis ana dalan. Waton kowe gelem manut karo aku.
Gelem? Purun, Raden. Pun sewu, Raden. Kelepatan kula menopo sehingga keris menika panjenengan akan datang dumateng kula. Aja landhep dengkul lho kowe pengalasan. Apa mbok kira aku ngunus keris iki bakal tak gumateni kowe? Ora. Ning iki srana kanggo mulyane uripmu. Tanpa ono sik. Nah, sakwise pusaka mbok tampani ono gawean kanggo kowe. Pakaryan kula menapa, Raden? Rene. Loh. Kula mboten wantun, Raden. Ora wani. Apa sebabe kok ora wani? Ken arep menika bendoro kula. Kula mboten giat ngali ken arep menika pejah. Ning kowe apa selawase kepengin dadi getibal? Kepengin dadi abdi? Nek kowe iso nindakake pakaryanmu, kowe mundhak derajatmu. Aku kang bakal nanggung kowe dadi punggawa praja. Mboten, Raden. Nuwun pangapunten. Kula mboten mantun. Oh, iya, ora apa-apa. Nek kowe ora wani ora apa-apa. Rehne iki barang wadi. Nek nganti kebuka mesti bakal nyilakake aku. Sing ngerti wadi iki mung kowe. Nek nganti kowe ora tak sernake mesti wae bakal buka wadi iki. Nek kowe ra nindakake gawean iki ora mung kowe sing bakal pateni. Ning keluargamu bakal tak tumpes. Piye? Nggih, Raden. Kula purun. Nek gelem bakal kepenak uripmu. Tindakke. Nuwun tambahing pangestu, Raden. Caket karo garwamu. Wonten menapa ta? Ya. Pirsanono. Iji. Kang Mbok. Menika kok wonten Kang Mbok. Garwamu sedo. Wonten menapa? Kang Mas. Kanuma ngoten dedes. Kados pundi menika? Aja nganti pisan-pisan nuwuh kewaspa. Ana punarpane garwamu Sang Amorweng Bumi. Kajeng ingkang kabeh mau wis winanci kapundhut ana ngersaning Bathara. Sira kudu lila lahir batin ken dede sapa dene ken uman. Ning perkara raja pati iki perlu ndak rembug. Tah Jaya. Kula Kanjeng. Wong atol. Kula ya.
Toh Pati. Geranu Sopati. Nggih, Yang. Sopo sing nyekel pawongan iki? Kulo. Kowe. Nggih. Yen ngono sedane Kang Rama ora liya mung pawongan iki. Jalaran boten wonten tiyang sanes kejahi pawongan menika ingkang wonten papan menika, Yang. Toh Jaya uga ngerti. Nanging suwun sewu. Nuwun sewu, Kanjeng. Piye? Menawi mboten klentu menika perjet pengalasan. Menika ingkang badhe kula rembak. Sebab menika nganeh-anehi miturut pemanggih kula. Kowe duwe rumasa Subriya, Sujana karo pengalasan. Nggih. Menika sampun sak mesinipun kados mekaten, Kanjeng. Sebab Kanjeng Rama menika nalendra grogong wonten ing Singasari. Sok sinten to kemawon boten saged mlebet wonten ing tilamu. Apa maneh pengalasan wong saka desa Mbathil? Pira menika? Ingkang kaping kalih. Ora temu akal rak ngono to. Inggih. Pira menika? Ingkang kaping kalih menika perjet pengalasan menika wonten sak andhan kula. Mboten wonten sok sinten prajurit ingkang wantun utawi wani jangkah kalian dawuh kula. Pengalasan menika prajurit wonten ing Singasari. Kula mboten nganggep pengalasan menika, kula mboten dawuhi pengalasan kagem Rejaya Keng. Lajeng sak menika sinten menika? Mula saka kuwi Toh Jaya sarehna disabarake. Nitik kekondangane pengalasan saka Mbathil kuwi menungso sing luwih tegel. Kuwi sing darani jagaling menungso urip ana Mbathil kuwi mau dadi burane wong desa Mbathil. Mergo dheweke tilas bajingan. Maling, kecuk. Ora mawas. Mula ndak kandhakake menungso ki sing darane jagaling menungso. Mom ngono. Toh Pati, Toh Jaya, Mas wong adil. Kula ya. Anu Sopati. Kula ya. Rening pepati ki mau pengalasan saka desa Mbathil. Sing dipateni ora sadingah manungsa. Sapa to? Kekondangane Ken Arok. Ning perkara iki aku tak takon karo pengalasan. Pengalasan. Nggih. Dengenge. Ngaku, ngaku. Ngadeg. Ayo. Kowe wis rumangsa seneng. Kowe bisa gawe pepati mongko sing tok pateni sak ora rane pengayoman Singasari. Luput kang gedhi. Luput kang gedhi. Mula aku takon Toh Jaya maeso wong atreng Toh Pati lan Anusopati. Menungso sing kaya ngene iki mau wajib diparingi pidana apa? Nyuwun sewu. Sak daripun panjenengan menika paring pidana dumateng pengalasan. Nanging miturut pemanggih kula, sedanipun Kanjeng Rama menika inggih pun pangrencana. Mboten wonten sak bare menungso kaya pengalasan kados mekaten menika kumawani mlebet manjing wonten ing pedalemanipun Kanjeng Rama. Ya ya ya. Mesinipun wonten sak wingkingipun pengalasan ingkang ngrencana bab menika. Mongko kowe ra kongkon. Mboten. Maeso teleng kula mboten kenging. Toh Pati. Menawi kula maeso teleng kalian Toh Pati mboten sinten melih. Sinten melih menawi mboten
Nalasan, kowe kudu ngaku. Yen kowe ngaku enteng pidanane. Sing kongkon kowe sapa? Nek pancen kuwi karepmu dhewe, kowe duwe lara ati apa? Nuwun sewu, ya. Ingkang baken wonten ingkang perintah kula. Ana sing kongkon? Nggih. Sing kongkon sapa? Ingkang mati. Yang di menungso sing wis mateni karo Rama Prabu Kinarok pantese kudu disirnakke. Ya Nuswati jangkar. Iya Dimas. Kakang Anusopati karo aku kuwi sedulur. Kowe ngerti, Di. Sing mbok karepe yen nganti ana perkara kaya ngene banjur tumindakmu. Ngadili pengalasan sing kaya ngono kuwi wis trep apa lan jumbo apa durung? Di, kowe ngerti. Sing sedoi Kanjeng Rama. Aku ngerti. Kabeh uga ngerti. Pengalasan iki mung perjulit cilik. Najan maune bekas maling, bekas rampok. Ning dhewekne wis wani mateni wong tuaku ya wong tuamu. Nek menungso kaya ngono wae dijarke. Ora nampa pidana. Negara bakal kisruh. Kowe ngerti? Nanging negara kabeh kuwi tata cara. Ora kaya ngono kuwi tumindakmu, Kakang. Di, toh Jaya. Aku tumindak kaya ngene mergo saka mes guling atiku. Apa sampean ora mawas kanjenge yang ana ning kene, he? Ning kudune kowe ya ngerti. Kowe ngerti, kowe iki dianake lanang. Ngerti nek wong tuane dipateni liyan. Nanging gene ya kowe ngadili pengalasan. Sadurunge pengalasan kuwi kandha sing kasunyatane sing kepiye, he? Kowe ngerti. Kandane pengalasan mesti wae bakal ngombyo wara. Oh. Ngembet marang daging waras. Yen ngono wis cetha. Wis cetha saiki sapa sing dadi dalange sak kabeh iki? Nuwun sewu. Kowe arep dumuk sepiye, Mas? Nuwun sewu, Kang Mas. Menawi mekaten panjenengan dumuk kalian Kang Mas Anusupati. Ora ndak wae karo Kakang Anusupati. Nuwun sewu. Kepiye? Perkawis menika saged dipun rembak wonten ing Pradata Adil. Dados menawi kados mekaten menika mangke mboten wonten keputusanipun panjenengan namung nuduh dumateng Kang Mas Anusopati. Kowe apa ora krasa? Kowe apa ora krasa nalika pengalasan arep matur ana ngarsane Kanjeng Eyang banjur Kakang Anusopati ngunus kerise. Nang Jaya. Maeso ngadeleng. Anusopati apa ditok pati. Wiwit biyen kandhane para sepuh yen pancen kuwi percaya mengko mburine ketemune sing becik sing ala. Mula perkara iki kasigep. Ora cukup kang budur Anusopati lan Tohjaya. Supaya tak sareake pinangka kanggo ngurmati pungkasan Sang Amurwing Bumi Seda. Wiwit sesuk perintah para kawula ing alun-alun mentak layone Sang aku mula saka kuwi. Yeah. Mungguh kaluputane Sang Amurwing Bumi kapan demo ana bumining Singosari nukulake wong karukunan aja nganti ana kedadeyan sing kaya ngene maneh. Ayo padha dirukti layone. Menika. Ayo dorene ngger iki ramane iki.